Tak keder-keder masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, masih bersama kami Megi Duta Channel. Tak keder-keder masuk. Ki arep nyapo? Luwe. Luwe. Heeh. Sing arep nyapo? Ana terong. Terong mek atas ya siki ae no. Iki mau piye ne? Iki ngeseng-ngeseng ngono ae lho. Oh, ngono. Kayak mek koper ngene kayak iki. 5 juta. Iya. Kita kayak mana enggak? Wah, mau muntel ngene. 5 gitu. Wih. Eh? Ki masak-masak ceritane ning ndi jermu? Kene ae no. Ngarepan kene. Heeh. Wis liwat ta we mong? Wes. Liwat. Itu ndak isih kata saya. Saya. Wi Uteh piye lah uteh ngono ki. ora sak kabeh. Separo Separuh. ae heeh, rantek engko. Jangan saya ya. Ini aja ini. Iki oncake piye iki? Anu ae. Langsung dirajang. Wah, putih bre iki. Masa? Pi. Oh, ngalah. Putih bre janan. Ora apa-apa. Enak enggak campur kates, Kang? Enak. Tapi kok iki wae uyase. Iya, no. Anu. Bah. Waki. Bening ae waduke. Oh, dibeli ngono piye yo rasane? Bene mingko ae iki. Anu to, turupno. Gakno ya to. Gakno. Wis sak meneh gas sing separo nggih sesuk. Enggak nggih bening esuk ya. Heeh. Aku Kaya gini bola. Ih. Rupane. Santun anune lho iki. Bah. Oh, Ora apa-apa jajal, enak apa ora? enak ki enak. Oh, lah terus. Nganu nih lho. Kentang ora iku. Letak ngono ora iki kok. Bah. Iki lah jake ketak-ketak dinteni antek nganu. Empuk. Waduh, tuh. Pi. Bah. Mene ya. Wis sak meneh bola ora apa-apa. Ya Allah. Iya. Udah diparno. Iki. Lho kate rupane. Tak keronge. Nah, wortel. Oke, las. Dene lorong ini ya. Sirmu apa tekon? Lah iku pesane mesti kleru aku nggo umon karo kuwi kadang. Ayo rada dobak. Ngene iki kok aku marut lho sik kleru, delok nek ora percaya. Kak, wi, bener wi. Ngono nek sapa warutemu? Ketek mamas no. Mama sama Mimis. Sik kleru ra. Wah. Kurang anu bel wi. Ya iya ta, iya apa ora? Ndek kok dadine kurang miring ngono lho. Ini lho. Rut. Oh ngene. Ya. Oh, dawa-dawa ta. Ini ta sirmu jalukmu. Iki rasa ngurusi iki urusan terongmu iki lho. Wedon ngeko. Iki lak ngoncake miring ngene ya. Hah? Wah iki lalapane kene-kene sik iki. Oh wi. Oke. Namanya luwe. Ya ini soal luwe bola. Bagi jan entah keriyah lagi. Oke we uyan no. Heeh, bener tok lemir. Kok iso brojol kabeh to? Brojol kabeh ra wi? Mbah engko. Iku heeh. Ganti engko ada. Ada. Kan ya. Ganti gede. Goreng sendiri
kapan kok mimpes iki kok. Tenan. Lah kok ngono gamomu dawa. Dawa iki lak kae dawa sing dawa Kalah. Oh ae. Ngene. Bah pikiran iki mau. Ngono kuwi mestian Tapi rasane pernah ngene iki lak manuku, ambek kenanganmu. ora. Kok ambek kenanganmu yo ngene wong kasih video aku ngono lho. Wis, ngono kuwi lah balane bolo. Kena. Iso. Lah kenanganmu nanti gak? Kenanganku ya. Heeh. Kenangan indah Kenanganmu saat nanti? bersamamu. Kenanganku ya. Heeh. Mati. Ora oleh ngono kuwi. Loh. Wis tak kuber. Apa kenanganmu ta? Oh, tak kuber kan. Dalam-dalam. Lah apa kenangan jadi eling-eling? Emang bocah apaan? Wes. Ngono lho. Oke. Kuwi yo dhewe roh ae. Rasane ra roh aja. Ngapain? Kuwi lek wong iki wis ngono harga diri. Harga diri ya. Wong wis berarti kono wis gak wani, wis gak cinta, wis anu. Yo harga diri, kudu ya langsung. Oh ya. Cita lagi kok brojol. Eh, Brojol ya? kok yo ora. Gak apa-apa wae. Iki ya apa Kok kuwi piye to gawe iki? Wes yo. Piye to gak. Lah umake kok. King sara dilemeki peh. Ya gendeng. Lah kuwi kosong kuwi. Basa kuwi. Wis lemek. Wis ibune ngono. Wis iki wis pokoke Wareg. sen utenge. Ngene dhisik direwangi yo alah Tenan. rasa mangan. Saiki to apa enak ya, Bul? Heeh. Yang sak nyawang enek. Engko dilalapi timun iki ae engko ya, Bul. Sumbere joncak pisan ya. Iki. Bumbu. Heeh. Ini kurang aja nih, oboke. Oke. Dulek mending. Oke. Emang kurang lombok ya? Lombok nebo. Oh, tinggal aku. Tinggal. Nanti? Ya, ndak satu. Nanti ada, Bay? Nanti? Oke. Lu tetep ora enggak? Oh. Jajal ya. no. Apa Orang jajal. Jajal pi to ngaji. Jajal hutan bora. Heeh. Jangan terong karo kates ya. Heeh. Ngeseng-ngeseng kok iki. Enak ya. Kira apa sih? Apa yo koyo? Isen. Mantap. Itu dulu wis memes bas iki, Bas. Wis iki. Beh, malah duwek. Acur. Malah jur. Oh, Ya bola, Beh, Ini bola. Rupane putih. beh jadi nyempe ono. Wis tak jumpa no we. Bener ya timbane kene iki. Hah? Ibu. Murah tuh. Kocol ya. Ayo. Juga interaksi ya bisa ini ya. Nah, terus toh. Nah. Di situ. Ini marong udah. Bola-bola begini. Kayak betul ngumbah kayak jal. Kalau iki lah ngumbah bajal ora ya betul ngono. Ora. Oke, ini pemain lama brojol, bola. Jadi bubur engkau. Penak tuh malah galek ngelek kok. Piye wi? Omong to. Hah?
Kan apa iki? Sisik bola lagi. Ini ngawe-ngawe bisa. Ayo. Coba sih gak? Anu, apa no? Ini loh sih. Coba sih. Ya. Ayo ngubah kenangan kan lo. Ubah kenangan. Iya iya nanti betul. Iya. Kita lali lupa. Masa lalu. Biarlah masa lalu. Jangan kau. Jangan kau nyabo. Kali jangan kau nanya. Wah mantap ini bola. Terku. Terong. Ini langsung dadene sitok enggak ya? Iya no. Hah? Iya. Ini saya edeng kok kleru neh iki. Lambeke wis iki. Yo. Wah, gini nek mau warung ya. Hafisa, Apa nih? arong tenan. Wah, Wah, lagi udah mesti ndak lumbrah. pol wingo. Besoknya bola. Siap ya? Wis no. Ya bola semprowetek kan. Oh, wetek. Iki gak enak amis-amis iki. Gak iwa-iwa iki. Bola. Hah? Aji yo enak. Wis amis-amis sama yo enak. Pas dure mene dhewe. Ya apa malah. Iki bola ya. Sok kabeh. Kayak bupak guru. Hei. Akhirnya yo jaga selamat mata bareng gitu. Ngono yo ngono barang. Ngitmu moto ki lisan ki moto. Iki banyu ra ngono. Yo yungku sik to. Ya. Ah, bulet bola. Ya ampun. Ki lengane kaya abal-abal ngono modele ya. Ya kaya lenga palsu nih. Apa iso yo ini yo? Kan bola. Kok lho ana umut ngono ya ora gelem. Heeh. Ora gelem anu. Garing tubune. Mop yo main mop sok kabeh. Iki yo Sok kabeh. Wah. Kalau pete yang bengkol. jengkol. Dan kok jengkol kae. Nah, mantu lagi ganti paling. Wah, demek enak. Ini banyune saiki apa sesuk? Sik to. Wis enek terasine, Bro. Di sana sini. Yo cemplungkan Oh, udah. kabeh. Yo, Apa ini? air, pengairan. Airan. Oke. Apa ini ya? Sokno. Sok kabeh. Masak kok. Oh, cuma sak dirasakne sik Lah, enggak? enak. Gue ya segone di. Ojo akeh, jangan yo iki. Lah, lho. Ngene dhisik lak sinar tembokku to. Ngene iki to cek gojak iki, Bro. Cek dikenek niki. Gojak sinar tembokku dhisik, wong tuwek-tuwek dhisik ya wingi to lak masak. Oh, digojaki. Gojak iki. Lak kadang sik ndak dulu teko anake dikenek niki. Tenanan aku ora sih. Wong tuwek-tuwek dhisik ngono ya gede iso gede ya an. Biar panganan malah telong ngono kuwi ya. Telo. Ganyong. Oh, ganyong.
Ceng apa iki? Gede. Ngono iso gede. Malah iso saiki gede sugih. Saiki bocah kon sekolah angel-eran. Kudu sangoni. Dan saiki termasuk wis enak lho ya. Ora banget. Motor Jawa nih Jalau kae. ngontel. Ngontel. Beda. Aduh Mbak beda. Ngono marem. Ngono kadang sik kurang cocok kak. Wis di kancaku wis tak paren Mbak Beda. Isih anu sawi dinteni nggare anyong. Padahal berbuat baik barengi kuwi lho ngenteni sawi. Sing ngene sing ngono. Lu kadang aku lak pas ra duwe peda yo rene sing barengi lho ngono. Ora sing marani. Marani. Ora sing Ngomong. ngomong. Bismillah. Nak pane dhewe iki kok. Nah, pilo. Nyapa? Jal. Kena nebel. Jal to. Apa? Pokoknya masalah bumbune mateng, masaku wis ngono lu abal-abalan ngono. Sopo enggak? Sing apane to? Jenenge to? Nah alah. Kaya mie bolo. Katanya kaya mie. Olah gumen ku lho. Kan ya. Wong film apa ya jane? Ya jan kok didelok sate piye bolo. Iki. Ditutup apa? Ditutup. Tunggal. Oh, ditutup to. Iki kok. Yo mine ra mateng lho mine kok. Putih ra mateng iki kok. Iki bumbu wis lagi. Wes, iki sing mau ning pisan. Yo iya no, aku ya mesti nang kebersihan aku. Iki wae jebok pisan lagi. Hah? Mbak, Alah wae disesuk ya. Wae. enggak jebok pisan iki wae. Enggak. Kuwi wis mending. Masa? Hmm. Iki wae ning warung bolo. Sesuk wae ra apa. Kita ler sego no morning to. Wis kebengian. Ya wis kon ndang dilar ya no, kemak bareng ngono. Wah. Umep apa ya Mas Ito? Mine piye nggo? Heh? Mie. Enak lho iku. Mantul lho. Iki jenenge kaya goreng jago nggodhog jamur. Plaku tupen iki plaku tupen sik bola. Iki bisa. Kira aku tuh kuwi, aja. Kuwi bersih. Hah? Bola yang bola kuwi. Nah, kaget aku bola. Jam era tutupe. Tutupe. Tek, bola disai-sik ya. Ya no. Kahananane ya ro sik ricik canom. Tawane. Hip. Iki disai-sik bola. Ya no. Iku dibangga setia lho Kang ngono iki. Setialah padaku. Disukseni bola sok bola jal piye ya. Wah, aku bakal setia, sementing apa-apa kan lemah lembunge ya ora. Lemah lembung. Aku ora enak. Neton kuwi neton setia ora enak. Ora setia. Lho bola. Ya ta. Iki denisan, oke. Langsat pakai kecap, sip. Sak melek yo. Wes, ready kisan. Kok ngene ga? Istimewa no iki man. Blotong ini? Oh, iki nang blotong iki ngene iki. Wis pancen ngene iki. Ayo anak ini iki. Itu. Wes. Itu. Mantul Mas Angga. Gimana diserbet? Ambung sik. Iki entah berapa wong telu sak menembani wi. Pak, Saida wae. Oh, Diet. lah ya Diet. aku ya diet tok. KBB diet piye to karepe iki? Tak ora ya, Sing separuh kok akeh ya kono dhewe iki. Paruh saya. Entar sak kecup lho. Pi, kancane iki lho. Antawi. Tengah no, bola. Terus. Wis sik. Wis sik, wah yo diet tok. Lah wi KBB diet iki piye to kisane? Nyongkal ya. Kesehatane lho. Jalo wi lho.
Dodol. Marai loro omah lho. Ini dodol. Dodol. Sing penak liya. Lah dodol rasa kowe ngene ngono to. Enggak megar ya to. Marai loro omah lho, Ga. Apa? Ngono kuwi. Mai kae lho kuwi. Pindah itu loro omah, itu lho, Mak. Ora ono mai pada ya kuwi. Ang cece iki. Lah. Wes. Wah, Wah. perindapan. Enak mergane sing regane enak iki anune iki ini. Apa nih? Terasi. Terasi. Wes wi. Ya, anjo. Sip. Kameramane kari ya. Wah, sendok sawantep. Nyompo iki. Apa tuh? Oh, apa tuh sendok Bismillah sik. Bismillahirrahmanirrahim. Allah mabarik nabi marzaqana wa qina azabannar amin. Mugi berkah barokah. Amin amin. Kameramane yo bila iso yo bener set genteng. Ya. Bro, angkal ngono. Nah, Mantul. Mantul ya. buka warung yo. Iya. Ya rasane ngene iki enak ini. Buka warung ya. Enggak warung. Mending. Padahal ora ana bumbu liya yo. Betul yo, Mek. Engko warung tak kededer masuk ngono. Ayo dinaki. Modele nap tenan apa ora kok modele kok. Heeh. Mas, Wah. Yang ini ya bola. boleh coba yo. Hah? Nah, Nggih. kuat-kuatan buat bodi. Yo. Tenan bola iki mame, ya. Tapi ora weh. Oh, gede-gedean ngene. Oh, yo. Yo. Nah, mesti gede kowe no. Wah, murah. Ayo, Tapi Gede. aku jeneng jeblok titan tak pelutruk nang wajahmu. Oh, piye wi? Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Ngadeng, Mbak. Enggak, ora oleh. Dhisik lo. Ndak sedeng, Mbak. Lah sendoke kok sekrap. Disene bola. Wah, enak tenan ya. Bisa lah kowe kan tak pacaran pertama awal ketemu cah wedok, Isin. tak mangan ya, tak mangan. Titik-titik Tak wong wedok-wedok marang sih lah pertama cetuk kancane ro titik nih. Mangane tuwa titik. Wes tau ora? Man bakso karo pacarmu. Mesti tau ora mungkin ora. Iya. Gesirmu kuwae mau entekne tapi ora itu mau entekne. Kerep ngono kuwi. Tapi ora ding aku. Ora, aku entek yo entek mana iki lak apa aku bisa. Pertamaanmu kok. Heeh. Aku lak dhisik pacaran apa kenalan cah wedok anu apa lho. Iku lak aku. Malahan ngondek malahan kaya jumlahane. Duit-duit ngono kok tak prank. Aduh, duitku keri. Ngono, kadang ngono. Pondi motor nek bener nek wong tuaku tak plek ndek HP ngono. Karo mbekku dhewe bola Pak Pegan. Duduk. Sadele cepet tau kok. Tak gareng kene cah wedok bola. Bisa di bensin lho. Lah, aku ngelungi duit motor arep ambruk. Tak gondel ngene. Dari tibae sadele cepet tak gowong ngene motor glundung ngono. Aku kayak pau sene pengalaman tak terus makan nih. Bah. Tapi gampang ngeprank aku. Tak prank aku ada duit ngono. Tapi badolan, tapi bar ngono, wah tenan. Pertahanan mau prank sik. Heeh. Dia bar kuwi. Wes apa-apa apa dolan tak duwe gadekne. HP tinggal. Kerja. Badiko. Pun bolong iki senajan wis enak, mantap. Ki arep mampir bareng karo kameramene. Kameramane sak luwe wis kodeng-kodeng ngene. Ora. Wes, Bon iki nggih. semoga sehat selalu kabeh. Amin. Aja waleh-waleh dukung kita berdua. Ya. Tetap semangat iki. Tak keder-keder. Masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah.